Oh iya bener. Iya ta? Iya takone apik. Senadyan to kowe ayu, nyatane moto duwiten kowe ya. Loh, wong jaman saiki ki moto duwiten ki wis lumrah. Indus ekonomi sembarang barang larang. Ya toh? Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe engko ora duwe sedulur. Wong ngono berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, kudu disyukuri. Nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang dhuwit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe dhuwit. Berarti sampean ten mriki golek dulur Sing duwe dhuwit. Pak Lurah dulur kula nggih. Nggih. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Suparto. Suparto kok Suparto. Pak Suparto kok Bapak Suparto. Sing ngebel kowe anu to, Han? Sing ngebel kowe lak Pak Parto piye Mbak to? Nggih. Lah nggih. Lewat Mas Poncol. Oh, mana? Nggih. Oh alah Mas. Iya. Ngoten. Suparto ya aneng tegese dhewe nek aku Mas. Oh kono yo arti dhewe. Nggih no. Diani cah ayu-ayu dia pinter ya Mas. Lho, kula. Su Kuwi sumeh. Lho jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto kiket mau mek. Ngaten. Iya, pinter cah iki. PS tuh ya Pak pinter ya Pak ya. Sumeh. Wak ning warga masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. Betul, betul. Mugi-mugi periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Desa Ngrandu. Amin. Ning penting syaratnya kula besok ditanggap lho Pak. Ya. Kak ya. Kowe mau Supar, terus terakhir Par lho. Par. Su niku sumeh. Oh, Par. par. Sak paran-paran memuji mring Hyang Widi. Oh berarti di mana tempat dia selalu tempat ki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek persa ki sedekap ngene to Mas? Nggih. Tangane ki wis ngene iki. Ngeten lho Pak Kang, ngeten. Dikir. Ora, Napa? kapalen iki jenenge. Ya dikir. Tasbih. Nggih, dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh ngono. Terakhir. To kuwi Toto Karto Tentrem lan Raharja. Toto Karto Tentrem lan Raharja. Oh, iya. Mula Desa Ngrandu menika dados desa ingkang Toto Karto Tentrem lan Raharja mergi kan dipimpin Bapak Suparto. Pak Suparto. 2 periode loh Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh. Amin Allahumma. Amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Nggih. Andra kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah kemohan. Kula. Apa pas prei apa pancen yo? Nah kula niki sakniki pun mboten baku kok. Nggih, suran ngeten niki nggih nganggur. Oh. Gak jeng Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh teng. Lek kowe ngerti alasannya apa Hani kok iso tekan? Yo turah ngerti no. Apa? Sadurunge wis WA aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa nderek Pak Kanggo tanggal 14. Nggih, ya wis nek aku dijop Allah ndujak mangkat aku. Lah ngopo? Enek jenengan kok. Mergo tresnane karo aku. Lah ya, iki ana pamundhut dohan. Nggih. Oh pilihan dhewe ya. Nggih. Iki ana sing nyuwun lagu pepeling. Pepeling. Sing urung iki mau apa iki? Iku mau Mbak Mayang sing kuwi. Idam Sari. Jam Sari. Heeh. Idam Sari ya, Nduk ya? Nggih. Nah, Mak, kelingan Mbak Mayang tato mau jereke ora adus 7 dina. Tatone langsung nambah ning geger. Nambah apa? Gambar emping. kowe kadas ngawur. Kowe kadasen. Lah iya. Tambah melih sakniki tatone, Pak. Apa ya? Tato wineh iki lho ning pundak iki lho wineh, Pak. Wineh apa? Wineh pari. Weh. Lah iki oyote ning isore. Lho. Lah sukete. Lah kuwi isore neh. Nembang ya nek aja gak nanong. Ayo, bawani sik ndokan. Ya. Duh, wong. Kena. Duh, wong bekus. Dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus mbok men. Menika Mbah Semo kula aturaken ya mau pudang kuning sampun Mbak Elisa
Mereka nyidam sarinipun Hani Kusuma. Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara Iki ketembangnya wong gandrung iki. Aku gandrung gini, Pak. Iya no. Sing seneng aku apa sing seneng kene? Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing diseneng kene. Heeh, iya. Jane wegah aku jane. kok wegah mau elek ngerapek-ngerapek. Iya Cahayu. Alah ayune tupuk undung Masya. Apa to awakku dhewe Ya dijak mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok mur meneng ae. wong ayu jak Gendro suwasana. maneman nek mlaku-mlaku ndak kakeke capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake nek wis turu juga dolanan. Alah. Apane sing tinggal dolanan? Rambutnya dikelabang, disisir ngono lho. Cahayu iki sing nggo dolan ku rambute liyane gak entuk. Duh dewa Jawata Gong Welas Piye ya iki? Mring wa besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Waduh, Masya Allah. Pak Lurah aku gak mbok bayar gak popo. Tenan Pak, sumpah lho. Aku ra mbok bayar ikhlas. Yo Pak Kanggo yo. Gai. Pak Kanggo. Apa? Ngerti kok Pak. Apa? Ayem Pak. Biyu. Ya. Alah gak aninget-nget rene kowe pengen kowe. Alah. Ora mungkin kowe kuat mangku. Alah. Iki lho. Ya iki lho keluwihane dagelan iki timbang dalange. Nek dagelan ki iso mangku sinden, dalange gelem ora gelem ya ngedep debok. Ora apa-apa Pak, debok lah yo halus. Jajal kok lus-lus halus e pol Pak kuwi. Debok jajal lus-lus. Halus to? Halus. Ya guremane gak iso ngentut. Dudu mukrime ndak boleh. Au. Umpama sira nahkoda. Rasane piye, Reng? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Lain. Bedane nggon apa? Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Ngetreno ya diganjel sepon ae mulai. Kuwi mau to? Sepon kuwi. Layak buat gua. Ketebalannya masuk batinku ngono lah. Sepon. Nanong ya. Tanpa prau sasadara den patri. Ayo bareng karo Gareng nyidam Nyidam sari